Niki wonten Singo Barong, ada Mas Ali dan juga kawan-kawan. Sumangga dipun pirsani. Mas Ali manise. Ayo lo, hop, tos, Sing nomor loro rambutnya rombong. ayo, Ali, ya. Manise, Ayo, Ger. Loh, ya. Ya. oh, Ya. hop, yuk, hop, Ora usah rebutan. Borneo, Ayo Cul, aja ning kono Cul. ya ini lo Borneo. Ayo Pak Agus. Dipukuli rasanya putih malah bau. Manis. Ayo. Wahyu budaya. Oh, jalan. Dalam alim bocah kok poan iso kene to. Jadi kupuri malah kaya jabuk Mas. Ora putih. Ayo. Ayo li Ali. Ali lagi. Ali lho. Hop. Ya. Ye ah. Oh. Ye ah.
Dalam Mas Beto. Ali lo Mas Ali lo. Manis itu. Ukuran kayu merah lo Mas Ali. Ayo, yo. Gas. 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 Hop. Ayo Mas Idris. Ayo Mas Jombor. Ayo lo Mas Ali. Goyang kiri, goyang kanan lo. Ali anak dua lagi, Ali. Pari besane kalong pakai po aja mutu sana malo kurang baku mungguing sarang kungan reng prayoga tumabini garwa nongkone umpama luwe dadi guyon rukun among rasa ya sasanyaan dalem pake Manise Mas Ali. Ayo, masuknya Mas Ali, masuknya. Ayo Mas Ali. Yo yo. Mas Idris. Dalam Mas Ali, Mas Ali. manis tuh. Yo. Ayo Mas Ali. Ora rugi lek mau macak Mas Ali. Iki kok setara mesti Kita Ali. manise tenan. Tenang. Aku dia ora mikir iki. Iki setara mesti Ali. Ada angkatan kepungkur. Pamane biasa mesti Ali. Rupamu kok malah jauh to Mas Ali. Ayo Mas Ali.
Jajale to jajale. Oh. Oh. Ayo man. Yo. Lok. Iya. Ritu mawur mangawur-awur-urahan dengarane ngajuret komaku bangsa ketekat yo putulo kaya putul-putulo wur patriting Aku nek ora bakali Menika wonten adinang tabuka dipun iki wis wayahe nggih. Pun ingkang kula senggi nanta putranipun Pak Bakri. Padha aja lho. Coba. Ayo. Ayo. Yo. Oh. Ayo Denanda. Mating tumara ana sak jroning jagat ilen. Kae sapa tak tamake satriya Wahyu Budaya. Ayo lho. Ayo lho. Ayo li, woi. Jarane dawuh. Ayo Gar. Lek baca ayo li. Sing putih kok raimu tok li. Ya. Hari ini bongkar seni ya. Sira. Apa? Lihat. Ayo Ger.
Awas ger, garas ger. Sing hati-hati. Kalian jaluk mangan tau. Karpete lucu. Pokok setere Ali. Ali ramen latihan ya kok iso. Ayo Li. Ayo Li. Aja guyu. Ali rambutmu kok wis putih. Ali kok ndak latih weh. Ora latihan ya kok iso kowe Li. Ayo garayo. Apa ya? Pas garose beda iso mlaku. Ya belum garose. Ya. Ayo manuse Kang Ali. Pas no Ali. Ayo Mas Ali. Raya. Aduh yo boyok Ali teh. Mas Ali hati-hati Mas Ali. Mas Ali hati-hati. Kok kena sirahmu lho. Lo. Ya. Apa iki? Apa iki? Harimau. Harimau. Kapal. Piye Lah iki. Sopo iki, Pak? Kaya sopo iki? Sesuk sibuk ikan kok. Awas. Yuk. Gerang swara buta singa barong pranyata ambebayani gerang kang kena binandung netranyo pinjoda ana wataira tur angkara kang Ojo maju siji boko siji. gawe Maju barata gagak lipat. yen leno kenobi Aku ora Mas Ali ora. Ayo maju Oli. sira aku sumbar tanding yudha lan sigra waspada
kang gawe tara yo iki kasekten mami mergane leno gawe bantane bumi Wahyu Budaya Ya. Ayo Pak Agus. Oh. Rome ya. Lok. Maju. Ayo sapa iki? Baru ngaku kok sini wong. Ayo kan. Baru kamu Ayo Lio. Maju aku. Ayo Lio. Ayo. ya salah Pak Gus. Ayo Pak Gus. So, hey. Yo. Ayo elo ya. Elo. Apa yo? Elo. Wah, gitu. Sing jarak rambutnya buruk. Asik-asik. Ser. Ayo ser. Jos. Mas Kirut. Sing jarak rambutnya buruk. Banyak berjam. Ayo. Iki bagianipun
mong boleh sabar aimo. Iya. Ali teh. Tekan alin. Ali teh harus kira. Ali Ali tekan alin. Pokoknya alin untuk pamit. Iya. Aku mah alin. Pak Suryane Mas Guru. Wajah iya, wajah iya. Wajah iya. Ali. Sekesuk. Ayo Mas Ali, alep dulu Mas Ali. Prabono. Prabono. Pak Suryane. Pak Suryane. Kayak Prabono. Oh. Ayo Margoino. Ya. Yo. Esek-esek. Heeh. Esek-esek. Oh. Mas Ali Margoino. Iya. Ya salah. Ayo. Olah iki. Iki mak musuh Aku demen Mas Ali aku. Ya salah. Sing barang rodok kuru sabar aku ya jalan ayo berhati-hati deh ayo Mas Ali, kamu udah ngatasi sing bareng rodok kerep. Iya. Ayo nih. Kowe sing ora bareng aja kowe. Ayo Mas Ali, ya jalan. Bareng aku ora kaya biasane bareng aku. Esek-esek. Enak kowe. Alin nih ya. Ali lagi. Ali. Mas Ali. I love you. Pada buntangan bagus merah. Ayo. Mas Ali jangan tunggu Mas Ali. Ayo Ger. Ayo. Lah kok kucingan cilik iki. Kalau kepecet dasar. Ali teh iki. Mas Rima arep ngobrol.
Ayo. Iki lho. Hus. Yo. Terus langsung ger. Sesuk golek tanggapan ayo ger. Langsung ger. Aline aduh. Sampean kok ganteng kok Mas Ali. Ngono kok ganteng. Awas. Muter Pak Lutur aja ngene ayo Mas Ali Rut wayang sapa Mas Ali Margoindo hei Jadi lagu suka Parjo itu. Jalan Prabu Sono. Iya karo. Iki sejak Aline. Idola. Ayo Mas Ali. Dan bagus ke Margoino. Ganteng kabeh. Ayo makono to. Ayo kaya Margoino. Esek. Hut ya. Ali kowe modal elak. Kowe modal elak kowe iki. Betul. Wahyu Sadoyo. Mas Sutre, sing ngedang sapa Mas? Ngedang Mas Jombor. Pak Jombor kegedean tak. Mas Ari pas kesel-kesel besok jatah keluku. Yo. Pak Jombor besok jatah. Ayo. Ayo sampai iki sampai iki. Ayo Mas Arif. Terus besok kuluku wayahe kuluku.
Pecel. Oh. Iya. Oh. Hello. Oh. Konco tumbang. Alah, iya. Oh. Aku Pak Ido. Wus kepara nyata para wadya amang saning jurit tumandang makarya ambak bar seni wahyu budaya cancut kali wanda ambangun budaya